Ya mung gumunku biasane sing sok kloak-kloak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaren meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petro iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sowan. Wah iya, Petro ya arek ketok sowan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Iya. Yo reng metu reng ya. Yo Gong metu yo Gong. Yo ini ora iso sakal aku nek metu ki. Saiki metu njaba metuke karo. Oke, siap yo. Ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Blegegek saduli tomel tak kira dayoh ngeteri berkat. Mboten pangling penemban Durna. Wilujeng rawuhipun Sang Tapa. Gandhak blegucuk suaru gembel, somorante, hawela. Ya Semar Badranaya slamet tekaku. Lereng Sambikala. Aku ngaturake pamujiku katur ya Semar. Enggih kula tampi. Rekayana Patih, Ndara Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundhingga jimat paripih. Janur gunung kadingaren. Priagung negari Ngastina kok rawuh teng Karang Kadempel. Menika wonten menapa, Den? Marang kula cumadung dawuh ing abdipun Semar nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna. Iki ngene ya Semar. Ingin sepisan mramtakun ing Karang Kadempel kuwi tilik uripe Panakawan. Klebu kowe anakmu Gareng, Petruk kelawan Bagong. Jan nyatane nadyan kowe kuwi Panakawaning para Pandhawa, kowe kuwi manan Panakawaning negara Ngamarta. Nang ora ketang sithik nggonmu tepung karo aku kuwi ora mung sedina rong dina nanging wis tetahunan Semar. Nggih. Mula ora ana aneh yen to aku duwe rasa migatekake lawan uripmu sak anak-anakmu. Wah, matur nuwun Mremban, matur nuwun. Ndadosaken bombong raos sing manah kula. Dene sak banjure. Prataku ning Karang Kadempel iki ora kesaka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana. Ing wigatine supaya sowan ning Karang Kadempel. Nah, kowe tak critani ya Semar. Wis ana 3 sasi iki negara Ngastina ketaman Prahara. Negara Ngastina ketaman Plegebluk. Negara Ngastina ketaman Ruhara. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Akeh para kawula ingkang padha nandhang raga. Lan kowe tak kandhani ya Semar. Tetanduran, tetanenan padha lesah, blasah kaya babatan pacik ora iso tukel. Tetanduran ora iso tukul ngrembaka wekasan larang sandang lan larang pangan. Mula ora aneh
Yen ta tumuli negara Ngastina kuwi ketaman lelara ingkang gegirisi. Nggih. Monggo wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para brahmana para resi. Pripun to Kakang Dulur? Lho rada memeng supaya. Supaya nambah rengganing praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Mula nalika semana aku tumuli manekung marang ngersaning para Jawata lan entuk sasmitaning dewa, sasmitaning gaib. Ingkang dumeling ana ing Karna. Ming swara tok. Lajeng suwantenipun menika menapa? Ngene. Durna. Yen kowe dipasrahi kalawan Duryudana supaya gawe waluyaning negara Ngastina kuwi gampang. Waton Ngastina kuwi dirawuhi menungsa suci. Sang Pamong Agung ya kuwi pamonge para Pandhawa, Sang Hyang Ismaya ing nganggo pawadan sing werna-werna. Ming sedhela kok Semar. Ming saknyak nyuk. Ming saknyuk teka nang negara Ngastina, tumuli mengko nek Ngastina ki sirep. Kosike to. Mbok sing anu duta ngrampungi karya. Ora mung duta kangonan ning duta ngrampungi karya. Dadi yen kowe ora gelem tak bayar marang negara Ngastina, apa kelakon aku kudu nganggo cara sing kasar Semar. Nek kowe ora iso diremplas nganggo sing halus. Kepesa kowe nganggo tak cara kanthi sing kasar. Tegese kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Aku ora bakal wedi karo kowe. Najan kowe didup dening anak-anakmu, ning aku ora bakal mundur sejangkah, ora bakal mundur. Mergo aku wedi karo anak-anakmu. Aku bakal cepatani karo kowe lan nyembadani karo kowe. Nek perlu aku mentolo karo anak-anakmu, Nala Gareng, Petruk, Bagong nek arep belani karo bapane. Aku sing bakal mentolo karo kowe. Engko nek anakmu tekan ning pati, mong kari mboyong kowe Semar. Kuwi munggo sing dadi apa jeneng kuwi? Kesaguaning Begawan Durna. Wis ngono wae. Nek kowe ora gelem tumuli sowan ana ing negara Ngastina, nek kowe tak jiat anakmu mbelani, anakmu ingkang tak korbanke Semar. Ing kagiat risang kapirang nangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana. Oh, penemban. Nek sampean ngendika kaya ngoten pancen niate Petruk ajeng belani karo bapak. Ning sampean wis ngendika nek anak-anakmu belani karo bapakne, anak-anakmu bakal sembadani. Sani ngeten. Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, kowe gawe sayembara apa Petruk? Sapa sing iso cilik dene ngungkuli kadigdaning Nala Gareng Petruk Bagong Bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana sampean ora bakal mboyong Bapak Semar. Oh, gandhak blak utuk swalu kembal Semarante, abela. Yen ngono kok nantang karo Begawan Durna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti napa sing dikarepe Begawan Durna. Metu Jawa, arek kekan gunung sing tanpa gunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Bapak. Sukalima sing rawuh mriki. Niate ajeng boyong kula ning kula mboten purun. Terus diwangsuli kalih Petruk dadi regejegan niki mengke bakal dadi ajanging pasulayan. Truk, pripun Den? Ora sawedi nek pancen kowe mbelani karo bapakmu nek ana nesuning Sata Kurawa aku tanggung jawab. Matur sembah nuwun. Ya mung gumunku biasane sing sok kluwak-kluwak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaren meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petruk iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus.
Nek aku sing ketok terus lha mar ketok sowan. Wah iya, Petro ya arek ketok sowan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mulane kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Ayah. Ning rayo temandang bilani bapak. Ah mesti nek nggon temandang bilani bapak iki mesti rasa kuwatir, aku mesti metu. Bilani bapak. Wis Pak, bapak lenggah sing prayoga Kurawa ben ditandangi anak-anak dibantu karo Ndara Antasena. Wis kek. Sampeyan lenggah sing kepenak. Kurawa tak undurke. Mengke nek kula pun mundur sampeyan piyai tiga mlumpuk nggih. Lho. Areng apa? Kula ajeng enten atur sing kula kunjahaken ndara-ndara kula Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Karukaca. Ya, aku manut pun bubar dinten menika. Ayo reng metu reng ya. Yogong metu yogong. Ya, ini ora iso sakal aku nek metu ki. Saiki metu njaba methuke kula. Oke, siap yo. Soto Takapira Kresna Parta Manaher Saktinira Oh Ki Atotkaca Siwa Kartomarma inggih Damyak-damyak lampahing Prasata Kurawa wonten ing Karang Kadempel wanter ngendikaning Bapa Penemban Durna yen to Kakang Semar ora keduga kaboyong marang negara Ngastina mongko yen negara Ngastina ora kelenggan Kakang Semar kawulane saya akeh kang padha tekaning pati merga kasempya ing pegebluk temandu ana negara Ngastina Kyai Semar nembe wonten kewajiban mila mangke menawi sampun purna kewajiban badhe kula sowanaken wonten negara Ngastina ora kudu saiki mboten saged yen ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa menawi Siwa Kartomarma kedah mekaten nuwun pamunten paripaksa kula ingkang ngunduraken Prasata Kurawa. Lho, wani karaos ingkang kula ajri menawanipun Siwa. Abang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar caca. Wong malang mentis nyonggang sir. Oh. Wani karo wakmu ingkang kula ajri menapa lena manik tebak danamune marganing patimu menawi wonten kirang tata krami kula nyuwun pamunten Siwa Kartomarma Ayo.
apa nggawa Kurawa ganep 100 niku nek cuan utawa teka tengarang kadempel mboyong Kakang Semar. Monggo sampeyan dadak sumbar sing werna-werna. Niku nek ajeng menang karo anak-anak Pandhawa sing mbelani kali Semar niku ibarate kaya dene ngoyahi segara. Mboten ajeng kelakon. Apa? Ora bisa ora pindho wedi Kurawa kalah gede pate. Mboten ming pisan pindho. Wong salwangsul Kurawa niku mesti kalah. Lah terus kula kudu pripun? Wangsul riyin golek wektu sing pas supaya iso mboyong kali Semar teng negara Ngastina. Nek perlu aja nganti konangan anak-anake utawa anak-anak Pandhawa. Lah terus mboten saniki? Mboten saniki. Jeng napa? Akhir bulan. Oh, isih suwe banget mundur yen Kakang Dewa mundur yen. Siwa Semar. Siwa Semar ning opo? Kula wau pun matur lho. Kula niku janjane dadi lantaran tumedhaki kanugrahan. Saniki kula tak takon. Sampeyan seneng mboten nek Wahyu niku sing nampa Pandhawa? Wong tuwa sampeyan mestine aku seneng. Syarate wonten 3. Syarate apa? Wahyu niku bakal kababar mancing angganipun para Pandhawa nek sampeyan iso ngaturke pusaka 3. 1 Pustaka Jamus Klimasada, angka 2 Senjata Cakra. Angka 3 Kyai Alugara. Pun niku kula pasrahke sampeyan. Mangdum. Pun kula ajeng mangan jenang sungsum. Iya kan? Aku tak sowane negara Ndarawati nyuwun Jata Cakra. Kakang Antarja, aku tak sowane Wadukara nyuwun Kyai Alugara. Nek ngono, Pustaka Jamus Klimasada aku sing bakal nyuwun marang ngersaning para punden Pandhawa. Yen ngono ayo didum supaya enggal kalaksanan penjanganing Kyai Semar. Yo budal dina iki sewang-sewangan laku, Kang. Yo Dimas. Gelar pandaan moncara non lir kekonang surem sorotetan padang Urkudara katon sowane Atmajamuing Randu Gumbala Antasena. Wah, caidan. Sowan mongko tanpa taliwara. Antasena padha larja sak praptamu nggir. Slamet tekaku, Pakdi. Ngaturke bektiku kunjuk. Iya nggir ndak tampa liwat pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ana apa kulub dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan ngaturake bektiku lan Pakdi, Rama Kyai Jodipati lan Paman Janaka. Dene ndungkap angka 2, sowanku lan kejaba mung diutus dening kakekne Semar sing wigati kakekne Semar mbutuhake pusaka negara Ngamarta. Ya kuwi winastan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula sowanku ngersaning Pakdi tak wanek-wanekke matur ngersaning Pakdi Punta. Aku nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada bakal ndaturake marang kakekne Semar Badranaya. Nek diparingake matur nuwun dene ora aku diweling karo kakekne Semar dikeparengake ngapuk ana ing negara Ngamarta, Pakdi. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Antasena teka sugal kang dadi aturmu. Terus Kakang Semar kuwi derajate apa? Kakang Nayantaka derajate amung Panakawan teka maringi palilah kelawan kowe supaya ngamuk ning Praja Ngamarta. Monggo kene iki papan dununge pepundenmu.
kene iki papan dununge wong atuwamu. Antasena. Yen to pancen kaya mengkono nggir. Paripaksa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ora bakal ndak paringake marang kowe. Nek ora tok paringake, aku ngamuk nang negara Ngamarta. Apa kira-kira kowe wani kalawan wong atuwamu? Wah, Caidan. Wani karo wong tuamu wakmu Puntadewa kakangku. Wah, ora mbok jabel ucapmu tak seret saka daton. Ora mbok jabel ucapmu aja lakon dosa. Ana anak tak idak-idak legane atiku. Wah, isih begogok nek kono. Ora wedi karo bapakmu. Pak, aku dikongkon kakane Semar. Monggo aku wis aguh ngaturke pustaka Jamus Lima Sada ngersane kakane Semar. Prasetyaning jiwa satriya kaya anakmu iki tinimbangane aku bali ning ngarepe kakane Semar, aku ora iso nggawa pustaka Jamus Lima Sada, tegese aku ngelincati apa sing wis tak ucapake. Satriya iki nek nganti ngelincati apa sing wis diucapake lan ora kasembadan lan ora jumbuh kalawan apa sing wis diucapke, tetel jiwaning kasatriyan tinimbane aku kelangan jiwa kasatriyan, aku idak-idakan ning kene, men mati ning kene ora apa-apa, Pak. Pakde ngetokke pusaka kantinen boyongan marang ngersaning Kakang Semar nanging wanti-wanti kang dadi wekasing wakmu Puntadewa yen wis purna pedamelaning Kakang Nayantaka. Pusaka balekna ning ngersaning wakmu Puntadewa. Njaluk pamit Pakde, matur nuwun. Pramana remangasa umyung ambrengeng kadi karunaning kaswase dosang Ganda Astratmaja barep kakangku teka ngiklasake pusaka marang anakku Antasena sing mbutuhake Semar. Mumpa apa kang dadi ature Antasena jumbuh kelawan jiwa kasatriyane. Mula tinimbangane anakku Antasena mengko tekaning pati merga mbok Pulasara. Aluwung pusaka ndak paringake. Wah, yen nganti pisah lan para Pandhawa. Pandhawa aja nganti keri ayo sumusul marang Karang Kadempel Werkudara. Kotodian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna iladala jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara Gatotkaca ih kasinggihanmu sumengka nggonmu swanar ngersaning wakmu ing Ndarawati kula pringgondani ana wigati apa sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih mundi ngemban dawa timbalanipun Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar ya gene. Badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ndarawati. Lah dalah. Ngambil pusaka negara Ndarawati apa yang bakal diambil dening Kakang Semar?
Ngendikanipun Siwanayantaka utusan dhateng pun Gatotkaca. Bilih samangke pusaka Ndarawati senjata cakra kepareng boten kepareng badhe kula suwun ngampil kaya boyong kula aturaken dhateng Kang Siwanayantaka wa Prabu Ndarawati. Kosek, aku tak nyuwun prisa. Awakmu tak takon marang siramu ya nggih, Nuri. Aja mbok tutup-tutupi nanging kowe prasaja. Sira kulup diutus dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil senjata cakra. Gatotkaca budal sowan ngersane awakmu Ndarawati kasinggihan. Aku tak takon pawadane apa, dasare apa. Ayo saiki jujur. Yen kula pringgondani gelem jujur kelawan awakmu Ndarawati, tak paringake nanging yen ora jujur, ora bakal tak paringake. Mboten, Bu. Iya, Gagi, matur ing prasaja nggih. Yata laruta saking kutha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri ing Kakang Nayantaka Siwanayantaka dados lantaran tumedhaing kanugrahan inggih menika wahyu kamulyan. Kinarya syarat srana supados Pandhawa ingkang nampi wahyu kedah wonten pusaka 3 pustaka Jamus Krimasada senjata cakra lan Kyai Alugara wa Prabu Ndarawati jagat dewa Bathara Gatotkaca. Sawise sira kula pringgondani nampa pusaka senjata cakra. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Paduka badhe nyuwun priksa menapa? Sing gayuh Alugara sapa? Kadang kula Kakang Mas Hanantarja inggih Kakang Mas Antarja. Budal menyang Mandura. Kasinggihan mekaten Tak susule kowe budal ning Karang Kadempel mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyut pisan. Narapati tuwinares swara Kresna langkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi jagat waisane Bathara Bathara jagat Antarja iki kasinggihan pangaten lho sowan Nanpati nimbalan marang negara ing Mandura widodha salakumu niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi utawi ingkang putra kunjung kersa paduka Kanjeng Woh ing Mandura. Ya, tak tampa ralat pangestuku tampanana. Lho pundi nggo jimat warip. Dayanana ing kasantosan. Wigatine apa? Ngemban dawuh timbalanipun Siwanayantaka supados ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Woh ing Mandura. Bila dikalengkan sak mangke Siwanayantaka mbetahaken pusaka negara Mandura. Lho, mbutuhke pusaka negara Mandura piye tegese? Kula dipun dawuh supados nyuwun ngambil pusaka Mandura. Pusaka Mandura apa? Kyai Alugara ageman dalem sinuwun Prabu Mandura. Wah, dal karepe dhewe. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Wah. Lah kok dadi sak derajate Semar kok kepengin nyuwun ngambil wujuding Kyai Alugara. Antarsa, monggo kowe tak kongkon. Monggo kowe dikongkon ana negara Mandura tanpa wigih ringa-ringa tanpa iso mbedakake antaraning Nata Mandura kelawan Semar Badranaya. Semar mung derajate ngaceplik. Semar ki mung Panakawan. Semar ki mung Batur.
Lah kok dadi kowe abot Semar trimane wakmu ing Mandura. Apa kira-kira apa pusaka ora tak paringake marang kowe? Niatmu piye? Badhe ngruda paripeksa. Lho, wani karo Baladewa. Iki kula ajri menapa, Wah, lakon glandang negara kare. Kondang Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yai Ndrawati. Ih, kasinggihan kula ingkang sowan. Aja mbok penggak. Menungsa kaya Antarja Nadyan kuwi anake Werkudara. Nanging mulang sarak awan pun Kakang. Ing atase aku persasat kaya didak derajate ning Kakang Nayantaka. Mung sak Semar wae kok nyuwun ngambil kaya Yalugara moko Yalugara kuwi pusaka agemaning pun Kakang. Aja derajate manungsa dewa wae ora tak keparengake ngambil pusaka Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil pusaka Alugara ki anggere piye? Koko Prabu kula aturi sare sawetawis. Kula badhe munjuk atur. Lho. Munjuke sapa? Munjuk atur. Si Adi arepane pangandika apa? Kakang Semar nyuwun ngambil Alugara menika mboten namung kinarya bab ing ngenteng nanging nuwun sewu. Menika kala wau Gatotkaca ugi ngampir senjata cakra. Lho, Gatotkaca ya ngambil senjata cakra. Inggih. Ndok paring ngambil, kula paringi ngambil amargi badhe dados sarana tumedhaking kanugrahan. Oh, mudune Wahyu, Wahyu. Wahyu kamulyan ingkang Kakang Semar dados lantaran syarat tigang perkawis menika dadipun leksanani. Mangke menawi pusaka tiga sampun mlempak wonten Karang Kadempel. Wahyu badhe tumedhak angkahipun Kakang Semar ingkang nampi namung kadang paduka para Pandhawa. Ngono piye Antarja? Kasinggan mekaten wau. Ah, tampanono Alugara, tampanono Alugara. Antasena. Iya, Kek, padha-padha. Ndara Gatotkaca ngaturaken panuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja ngaturaken panuwun. Iya, Siwa Nayantaka. Sinuwun Punta, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Setyaki.
sepure Bagong. Teko-teko tak kira nek piyayi. Kakang Badrana ya nggih. Pancen kula nampi dawuhing dewa kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Pusaka pancen dadi syarat supaya sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Nek mboten ngoten ndak sampeyan ora rawuh teng mriki. Kedhisikan sing padha gayuh kanugrahan sing padha ngerti nek enten kanugrahan tumedhak naminipun Wahyu Kamulyan. Gandeng pun jangkep jumbo lan ngendikanipun Sang Hyang Padawenang ya sangase prana. Monggo Gus kula aturi nampi Wahyu Kamulyan muga-muga Pandhawa sapujanggane klebu Ndara Baladewa nampi kamulyan wiwit dinten sakmenika ngantos sak terusipun Ndara.